Raden Jayasena. Raden Jayasena, anake bapakku sing tak cintai. Anak Antasena. Wah, ladal. Mati dening aku ya, kaya apa aku sing tekan ing pati. Hai! Bodiar. Thank you.
Wirasarta palwanuting ranu tersing karsa tersing karsa miwati ning kanyut Sida takung om Sida takung ing narmata teka tansah dadya Mastu purna mosidem. Awi gena mastu silat mriwang jagat karana siran tandha kawisisaning bisana. Sono sinawu nglang mulo bes temasir tantun lambaing budha jinantur tutur. Katilo tula tulat melap ding baradya. Minun sita upama pramis kara karo dia tumyang jaman purwa. Pinati tameng lalata mangga teka pasenaning kupita. Kan pun renggeng pralambang patumpo-tumpo marmo panggung panggung panggunggung sang murweng koto sebebiar dumadining wayang kurwo berwakani kunduli narik runtuting boso dengeng kuno ngemusu rosa ini naraso ya karaos murat cari rohang rosa wani bruhing diri rosa rumongsong rumangsani lirjal mo ngilu koco jarwe wis renakop caing carita lo becik wis gumelar jroning pagliran iku sejati namriksani pagelaran ringgit purwa surya candra darum yang kartika pinurba kudrating kawasa sahari ratri hangi deri bawana purwa tekeng duksina gilir gemanti temanten dipetanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan kang kartu mangkar kaya sirambun kaya jawa pating krembyak dadya padhange kutu-kutu walang atoga burun mono yang burun toya dadya branakan tanpa wicalan padhang trawangan sunari sang banglawi ingkang ngarsa merbawani jagat mungguing jagat petang duk mungup-mungup mungguing hangrane wukir abang merengangah lamun kaeksi ayahan dilat dilato bumi saya dangu sumunu sang iwang arko katon sang belak kanan kiring abang ismu jenar kapar bawah nari sang iwang basonto tanam tuwa katoni jo royo-royo hamangku gunung hinggang biru moyo-moyo pujoing gunung kinemelan gendanu kasur yang prabancono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanwa tawis dangu selain kawlo dasi dan rasa ngupaya bugo garap tegal sawai anglur selur tanah pedoti sinam bisa sendonan sesindenan mikul garu lukune hanggiring rojo kayane samanono pirembagan somoro wangi sang iwang arko saya dangu saya inggil katos nari jagad puskatun melok dening ing kiblat papat lor kidwin wetan kulon
Sinare jagat kang samrubyut yudha, rebut tejo, rebut kekuwung. Parandiri datan ana ing madani kekuwunging praja ing Wirata. Najan sawetawis dilelar dening Nalindra ing Wirata. Nggih nyemesanggrah wonten ing pesanggrahan Randu Watangan. Tepis wiringing Tegal Kuru Kasitra parandene mangke kacaritakno. Uspurna Bratayuda jaya binangun. Sanata Prabu Duryudana gugur madyaning pabaratan. Sumawono sanggaring para sata Kurawa ludes keles datanpa sisa. Wilanata ing Wirata sigra kundur sarengan kelan para Pandhawa. Mapan wonten negaring Wirata. Wus kondang negari ingkang panjang kunjung pasir paukir loh jenawi gemah ripah karto toto turaharjo ngobaya kali satu setan kali sewu tanjang ke tetigo krono negoreng Wirata dumadi sangking puluh puluh bebanjaran singasapan tuyo benawi tinambi ombak samudra birang langut kang tanpa pagut pegating paningal kapanto uruting Cakrawala wane-wane cakring wisik samane kineping jurang corong kinepung gua sirung kinarnya susuing peksilawet yang sarang burung wonten ing pasisiran dersasana jembar kebekaning pasir gumlaring garis pinggir tanem tuwuhan rembuyung royo-royo karanggitri ruwi-ruwi roning klapa pratandha bingu subur pasiten mawur sadengah tinandur tangkar tumangkar kawur yang dadi gunung-gunung banjengan hangarang sang langit linggak-linggok lampahing toyeng mijil saking sendang-sendang pening tirtane iline pinara para pelayune tinapi waduk bendung-bendung kinaryo hangleni sawah yang pategalaning Nara Kisma wekel pangulaing tatanen bebasan tan ana bumi sacengkang kang selo sadaya tinanduran tantu kang ora kapitandya Bathari Sri Hagelaring Pasabenan Yayah Rukmisari kang pinanggo Pertiwi tategalan nunggu Palawija kang rembuyung gegodhongane ambiyet poe nganti kaya manglung-manglung wit-witane polo kependem polo kesimpar polo gumantung sadaya tanku jiwa cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri ingon-ingon raja kaya pitewen sang-sang Rembaka lamun siang aglaring pangonan lamun manci cerap surya samya mulih marang kandangi dewi-dewi datan ana carane kandang nganggo kinancing palang labet tepi saking tindak durjana cuti samya sayek seko kapti akarya luguring nusa bangsa tuwi negaring Wirata wana gengimbanging gunung hanggung rineksa mrih lestari rum tumurun trah tumerah sadaya dadi regreganing lingkungan langkung-langkung lamun tu tinaliti jalma samut sambet ing sanggeman sepen saking tindak sangsara sinangsaya tebih ing wada winada anane amung samat sinamatan daya dinayan sawiji-wiji mapan jatining jiban ingkang pinuju temah wujud manunggaling cipta rasa karsa hamba barkarya kena pinasake negari Wirata lan Kusumana kelak ngancik marang jaman kencana negari ageng tur inggih agung gemah ripah lojinawi karta tata turaharjo tur dasare kasusreng manca praja lah sinten to wau ing asta besarane kadil praja ing Wirata menika to warnane Nalindra Wirata winastan dosa namaniro dosa raning 10 nama mestani dijuluk Sanata Prabu Matswapati ya Sang Nata Prabu Sri Bagindo Maharaja Mangsapati ya Sang Nata Prabu Durgandana Bresa juga lenggah madaning dampar ora mantra-mantra sipating ubathara Yayasan Sang Hyang Bathara Indra Ngejawantah binayang bayang sangganing hapsara hapsari saking kaswargan pepanggenggeng sebaning para wadyabala para kawula para punggawa samya suka suka parisuka awit kunduring Sang Nata Prabu Matswapati wonten negaring Wirata mila sadaya ambir blabar yayah samudra datan tepi liwat datan kantun sangganing para anu tungguling praja ing Wirata kunduring Sang Nata ing Wirata Prabu Durgandana nganti sangganing para Pandhawa ingkang sampun kepareng ngabiyantara ngersaning Sang Nata menika to warnane
Nalindra ngamarta Sang Prabu Darma Kusuma, ya Sang Puntadewa, ya Guna Talikrama, ya Sang Ajata Satru. Dhatan kantun ing wayah Nalindring Dwarawati minangka dadi pujangganing para Pandhawa. Nenggih Sang Sri Bathara Kresna. Ya Sang Padmanaba Harimurti Sasra Sumpena. Ya Sang Narayana. Sanata Prabu Sri Bathara Kresna mengkeraken Senopati ning perang ageng Bratayuda. Nenggih satring Yudhipati Raden Haryawardhana. Ya Sang Bratasena. Ya Sang Wijayasena. Ya Sang Bimasena. Ya Sang Kusumayuda. Ya Sang Kusumadilaga. Ngagelah gergancang Yayah Lintang Bima Sekti Hanuwatutu ing naga. Jumenenging Sang Werkudara jinajaran ingkang rayi nenggih Panengah Pandhawa Raden Harjuna, ya Raden Janaka, ya Kunti Dewibatsa, ya Sang Mahabahu, ya Sang Kalidi. Manggaraken ingkang rayi kembar kemanik Raden Nakula Sadewa, ya Raden Pinten Tangsen. Nalika semana lenggahing Sang Prabu Matsopati jinajaran ingkang putra nenggih Sang Dewi Utari ingkang katingal ngandhek sepuh. Dugi mulat rawipun sangganing para Pandhawa dadi aku mangkono wijining pangandika Sanata Prabu Matsopati dening kababaring lisan. Sang merbeng rat ning sahanan ingkang rengganan sing tasih Buko kang sawekung ing
sretenon ning pase waka sono maneka warna Puspita ngodono miang pandra sarwa rukma geng manik noro norowo ta Prabanyo kang sumirat Obro Prabanyo kang sumirat Kenyaring tejo lalewa sisiring atit wimbo kekondom re inge Katyuping maruto maruto mando saparan mangambar ungas Ya jagat pangestu ngoro wayap turu jagat Iwang Agung mugia tansah ngayomi marang negara Wirata sak isine Kaki Prabu Ndarawati Kaki Prabu Ngamarta Werkudara lan kabeh putu-putuku
Wiwit budal bali marang negara ing Wirata, ninggal marang Pesanggrahan Randu Watangan. Penggaling pun yang tumpang suh ribet gonku bakal matrapake. Sarto gonku bakal nyelehake marang rasa pangrasa. Utu patine si Duryudana ana ing Tegal Kuru Kasitra dadi tandha purnaning Bratayuda Jaya Binangun. Pundhating lelakoning Duryudana sakurawane ing ngambek Angkara lan dadi tandha baline kamukten Ngastina lan Ngendra Prastha marang wewengkon panguwasaning Pandhawa. Nadyan kudu mawa pangorbanan muntrating marus pecating nyawa ingkang ora isa diitung sanak kadang sentana kawula klebu kula warga dadi pitukane baline kamukten ing Pandhawa. Yen upama iki aku kudu nangis mestine wae ana bab-bab ingkang pernah lan pantes ndak tangisi. Aku jejering wong tuwa ngibarate kaya dene ngulatake marang solah bawaning anak ingkang luput saka bebaya pati nanging nandhang cacat raga selawase urip. Putu-putuku padha mati. Anak-anakku padha mati. Kabeh mati ana ing peperangan. Lah kok aku sing gerangan kaya ngene isih seger lan isih cetha nyawang marang gelaring jagat. Kresna mula aku kandha mau ngarep lamun tumpang sunggonku bakal matrapai kahananku iki terus aku kudu piye? Apa pantes lan memper aku ngucapake syukur marang Gusti dene Pandhawa bisa lulus muni padha nglakoni Bratayuda kanthi rupian-rupian kekebak ing kabungahan. Apa pantes aku ngrasakake marem seneng yen to ngelingi marang patine anak-anak lan putu-putuku kabeh ingkang padha dadi tumbal ana ing Bratayuda. Mula coba saiki gagapono gelar lan gulungan yen wis Pandhawa menang kaya ngene iki sing mbok rasakake apa tumanjane nggo endi sing mbok gawe marem kuwi nggo napa. Aku yen weruh kukus sing isih ku mendeng nang Tegal Kuru Kasitra kae rasane kepengin banget mbahmu iki mati obong ana kono milani marang anak-anakku lan putu-putu sing padha gugur ning peperangan kae. Puluh ngugup kemenangan nanging kudu ngorbanake marang sedulur, ngorbanake marang kulit daging, terus tumanjane nggo napa? Kresna. Kaki Prabu Ndarawati. Nuwun sewu Kanjeng Eyang. Menawi pandanganipun Kanjeng Eyang menika katujokaken dhateng ing wayahing Ndarawati, kula menika malah gumun dhateng kamontranipun Kanjeng Eyang. Lho, kok gumun piye? Aku ngudar gagasan kaya ngene kok malah mbok gumuni kuwi piye? Kaya aja sembrono lho Kresna, aku iki ngrasake tenan. Iki aja mbok anggap tembung sembranan. Mangkir miyen to. Kula menika ugi badhe matur saestu, kula menika mboten badhe sembrono. Wis kangge kowe matur, piye? Nuwun sewu, kula menika gumun. Kula menika gumun kalian paduka Kanjeng Eyang. Mila kula waspadaken wiwit budhal saking Pesanggrahan Randu Watangan ngantos dumugi negari Wirata ketingal pasemon paduka Kanjeng Eyang ingkang tansah katingal cawus guwaya. Piwah gligaping paningal ingkang boten tajem. Jebul pinanggihipun wonten samukawis ingkang ganggu bel wonten penggalih paduka Kanjeng Eyang. Putu Prabu. Jarine Putu Prabu kuwi titis ing Sang Hyang Wisnu, kena ngapa dadak tambuh perkara kahananku? Yen lumrah Putu Prabu mesti bisa maca marang batine Matswapati. Mun sewu. Kula badhe munjuk atur kawiwitan nalika kula minangka duta dipunutus dening-dening para Pandhawa hanjabel negari Ngastina. Nalika semanten ingkang penggalipun kobar makantar-kantar menika saking pangraos kula malah paduka Kanjeng Eyang. Ingkang boten kendhat anggenipun tansah ngajab peperangan Bratayuda. Menawi Kurawa cukeng ngekai praja Ngastina lan Ngamarta Pandhawa kedah ngrebat sarana peperangan. Nanging nuwun sewu, kenging menapa sareng sak menika sampun kelampah malah sampun purna kanthi kemenanganipun para Pandhawa? Lah kok penggalipun Kanjeng Eyang sak menika nembe nandhang gegeton dhateng lelampahan? Menawi cara Kresna menika mboten wonten ginanipun, tegesipun Kanjeng Eyang menika tiyang sepuh ingkang pupur-pupur sak sampunipun benjut rak ngaten. Aku ora getun Kresna. Aku ora getun marang peperangan kang dumadi jernyatane Pandhawa ingkang ngukuh pemenangan. Nanging
jeneng wis lumrah. Yen aku wong tuwa ingkang tinuwakake dening Pandhawa, banjur jroning kemenangan iki aku kelingan marang para senopati kang padha gugur, padha mati ana ing peperangan, mongko kuwi kulit dagingku dhewe, Putu Prabu. Nuwun sewu. Ing nami perang menika pitanganipun namung werni kalih, menang apa kalah, mukti apa mati, ngaten kemawon. Turta para senopati putra wayah majeng wonten ing peperangan menika mboten sarana pineksa. Nanging sami ngeklasaken dhateng gesangipun kinarya tetombok kemenanganipun pepunden. Menika sampun sakmestenipun. Malah saking pitangan kula ingkang sami gugur menika dados satriya kusuma bangsa ingkang boten badhe banger bacin asmanipun nanging tetep badhe arum mangambar. Karana lekasipun anggenipun sampun purun bebila dhateng sesepuh lan pinisepuh. Putra wayah ingkang sami gugur menika netepi jejering anak ingkang sampun sakmestenipun nyuwargakaken dhateng tiyang sepuh. Mikul dhuwur mendhem jero dhateng tiyang sepuh. Lelampahan menapa kemawon menika menawi awakipun kamulyan mestenipun inggih sampun sak traju menawi kedah tinumbas mawi pangorbanan. Lah iya bener. Kowe iso matur kaya mengkono kuwi mergo kowe ora rumangsa kelangan marang anak, kowe ora kelangan karo kulit dagingmu ana Bratayuda. Mula aturmu entreng wae babakan perkara iki. Lho, mangkrimiyen. Nuwun sewu lho. Menika mangke mindak salin perkawis lho Kanjeng Yang. Srawung kula kalian para Pandhawa menika wiwit kuncung ngantos gelung, wiwit jabang ngantos laprang, Pandhawa nandhang sakit, kula ngraosaken sakit lan budidaya ngusadani. Pandhawa nandhang pepeteng, kula budidaya madhangaken anut kadewasan kula. Mila pangraos kula kalian para Pandhawa menika sampun kados dene sederek tunggal bapa biyung, tunggal kulit daging. Tresna kula dhateng anak-anak Pandhawa menika kula rengkuh kados dene anak kula piyambak, malah sampun marambah makaping-kaping kula menika ngenthengaken kula warga Ndarawati nanging ngawrataken Pandhawa. Menawi kula lajeng dipun dakwa, kula mboten ngraosaken pejahipun putra wayah. Pandhawa menika kula mboten trima Kanjeng Eyang, kula mboten trima. Estu, kula mboten badhe saged nampi pangandikanipun Kanjeng Eyang. Lho lha yen kowe matur ora trima, ora iso nampa kuwi njur, kowe arep apa coba? Kowe arep mancai rembuke eyangmu Mas Swapati nganggo tembungmu sing kepiye? Aku tak krungu. Ha nggih. Nah ngaten kula badhe munjuk atur mesanipun paduka Kanjeng Eyang. Ya piye? Nuwun sewu nadyan kula menika mboten pejah. Kula mboten tatu nanging ugi nderek taker maros milang tatu wonten Bratayuda. Nuwun sewu Yang. Kula mboten badhe ngetingal-ngetingalaken labetan babar pisan mboten. Namung semados Kanjeng Eyang priksa kemawon. Wondene bab pejahipun para sentana garwa putra menika estunipun sampun kinodrat, sampun pinesthi, lelampahanipun gesangipun kadah kados mekaten. Jer titah menika namung anut dhateng kodrating Hyang Mahanasa. Gesang menika namung nglampahi tigang perkawis, lair netepi kewajiban, tumunten mati. Yo. Lair titah linairaken wonten jagat menika sampun kinantenan kodratipun piyambak-piyambak kodrating Hyang Mahanasa ing kedah linampahan dening saben titahipun. Salajengipun netepi kewajiban tiyang gesang wonten ing alam padang menika nggadahi kewajiban miturut jejeripun piyambak-piyambak lan kedah dipun rampungaken lan boten saged dipun sulihaken dening tiyang sanes, ugi boten saged dipun tandangi dening tiyang sanes. Dados tiyang ingkang sampun gagah netepi dharmaning gesang menika kedah tetep dhateng sesanggemanipun bungah susah abot enteng bejo cilaka menika rasaning penandanging saklebeting kewajiban purun inggih kedah dipun lampahi mboten purun inggih kedah dipun lampahi wong wis kebacut urip. Yo. Mongko ingkang crita dados tiyang gesang menika rata-rata sami nampik lan milih, emoh iki njaluk kae, emoh saiki njaluk sesuk, emoh sing kaya ngene njaluk sing kaya ngono. Mila lajeng tuwa pambudi daya. Jalaran dereng kantenan kesugihan kamulyan miwah kasusahan menika mujudaken kacilakan. Sauger sedaya linandhesan penggalih ingkang madhep mantep lan jujur amargi ingkang hanjuk wonten kamuktan lan kawibawan menika kathah ingkang medal kasusahan lan pangorbanan. Eyang, menawi cara kula sangunipun tiyang gesang menika namung tekad wani keduga gelem nglakoni sakaing penandang saklebeting kewajiban awit katen racak-racakipun tiyang gesang kula wau wani nanging boten sami kedugi, wonten ingkang kedugi nanging boten purun, wonten ingkang purun nanging boten wani.
Milanipun tetiga kala wau kedadipun dadosaken setunggal inggih menika wani kedugi miwah gelem. Mila melarat ya wani, sugih ya wani, bungah ya wani, susah ya wani. Kados peperangan menika. Sami majeng wonten peperangan menika sampun sami-sami kedugi miwah gelem. Dados menang ya wani, mati ya ora wedi. Dados tiyang ingkang mboten wani, mboten kedugi lan mboten purun ateges titah menika ugi selak dhateng gesangipun. Uripe ya mung urip uripan ngaten kemawon. Ingkang tundhonipun gesangipun menika tanpa gina. Namung badhe ngrepotaken dhateng sanak sedherekipun. Jejere wis wani dadi patih, ya dadi patih sing keduga lan gelem. Dadi wrangkaning nalindra sing bisa dipercaya lan bisa ngayomi lan ngayemi marang para kawula. Jejere dadi wong sudra ya dilakoni bungah susah bejo cilaka sugih miskin ditampa kanthi penggalih ingkang lomba. Dene jejere dadi nalindra ya dadi ratu sing apik sing bisa dadi pepayunging para kawula adil para marta. Ora dadi ratu kok kongas nangis wis tuwa wis gembeng. Salajengipun mati. Mati menika ugi sampun kodrat. Menawi sampun purna jejibanipun, menawi sampun purna kewajibanipun tiyang gesang menika puruhipun wonten pundi malih kejawi mung mati. Dene caranipun gayuh pati kala wau mawarni-warni wangsul dhateng anut kodratipun piyambak-piyambak. Digedhongana dikuncenana menawi sampun pinesthi tartemtu badhe pejah wangsul dhateng Gusti ing Maha Nasa. Dados babakan guguripun para-para wonten madyaning Bratayuda menika menawi saking kula inggih sampun pinesthi lan kedah mekaten lampahanipun anut pepesthen kala wau. Menawi lajeng namung dipun getuni menika malah namung bebecer dhateng penggalih ingkang boten wonten ginanipun yang sakmenika langkung mrayogi menawi lajeng sesarengan ngrantam lelampahan ingkang badhe dhateng menika. Menika malah langkung mrayogi sampun ngantos panjenengan Pandhawa Kanjeng Eyang menggalih dhateng kawontenan ingkang sampun kepungkur. Menika namung bebecer penggalih ingkang tanpa guna Kanjeng Eyang. Kanjeng Eyang Masopati. Hendra ingkang wiswita rum kasiling samirana mrih Sekar kadung oh ngas kandanyo oh maweh raras renaning dia diobatur ya jagat pangestu ngoro wiladal akeh para nalindra sing gumelar ning jagat iki lah kok ora kaya putu Prabu Ndarawati wis marambah makaping-kaping saben penggaliku peteng amung putu Prabu kang bisa madhangake. Wah jagat diobatur piyayi kok pintere kaya ngono pendak-pendak pangandikamu ingkang mesthine nek tak dahar kanthi wutuh bakal nato niati nanging yen to digelar digulung tinemune dadi sesuluh pepadhange ngati. Kresna, kula nuwun maring dawuh Eyang. Ya, aku wis isa nampa marang kahanan. Puntadewa, kula wonten paring dawuh Kanjeng Eyang. Wiwit mau kok ora sambung rembug ana ing pendhapa gedhe negaring Wirata. Iya, male-male menapa? Kanjeng Eyang, estunipun mila leres badhe wonten atur ingkang kula kunjukaken dhateng paduka Kanjeng Eyang. Ngulo kangge matur.
ora usah dadak duwe rasa sangga runggi. Saguguripun Koko Prabu Duryudana ingkang ateges Bratayuda menika sampun paripurna dene Pandhawa ngukup kemenangan. Negari Ngastina wangsul wonten panguwaosipun Pandhawa. Semanten ugi Indraprasta sakjajanipun ngemuti dhateng agengipun peperangan tanwandi negari Hastina sakmenika sampun kothong. Suwung kados dene bumbung wong-wong inggih krana kathahipun kawula ingkang sami pejah tuwin telasing bono brondo probyo ingkang kinarya waragating perang. Nanging babakan menika sanes ancas gegayuhan ingkang utami. Langkung-langkung Pandhawa sampun nglampahi kodrating jagat ingkang namipun Bratayuda. Dene sak sampunipun Kurawa ludes keles tanpa tilas. Pepinginanipun ingkang wayah pun Puntadewa. Daya-daya Pandhawa boyong dhateng negari Ngastina. Ngiras pantes niti priksa dhateng kawontenanipun Praja Ngastina. Ingkang nyata sampun dados kukupaning Pandhawa. Mekaten Kanjeng Eyang. Wah, baru kakangku sih yang diparengake aku tak matur. Dimas arep matur apa? Ingkang sepisan ojo blereng marang kamenangan, ojo sulap marang kadunyan. Yen tumrapaku dudu babakan gone Pandhawa ngukup kemenangan negara Ngastina. Kanthi nglakoni perangan mau tanganku kudu wisuh getihe sedulur-sedulur. Kuwi dasarku nglakoni dudu babakan kamukten. Dadi aja pisan-pisan duwe penggalian nggonku Mentala ngokop getihe sedulur mau. Mung mergo ngoyak marang kamukten negara kuwi babar pisan ora. Kuwi dudu kegayuhanku sing utama. Sing luwih utama patine Kurawa kabeh mau dadi sarana padhanging jagat sumilaing watak utawa ilanging watak Angkara Gusti Candala. Kuwi sing luwih wigati. Mula yen barep kakangku kesusu menyang Ngastina mung bakal ngukup kemenangan. Apa ora jeneng Saru? Apa ora jeneng dikira Pandhawa padha sulap marang kebiaring kadunyan? Nganti tegel ngidak-idak batangi sedulur ancik-ancik kuandari sanak kadhat. Perkudara, apa? Nek guneman ki mbok ya sing kepenak to Yai. Aja kelandepen. Tur mbok ya nyawang kowe kuwi guneman karo sapa? Kok letok lehmen? Nek nganti kecocok penggaling Yai Prabu iki mengko malah kurang-kurang prayoga. Koko Prabu mboten dados menapa. Kula kinten lersaturipun Perkudara. Katingal tasih kuwur miwah baliwuring budi ingkang rayi. Saengga kawiyos satur kula ingkang kirang ing pamitang milori paduka nyuwun pangapunten Koko Prabu tuwin paduka Kanjeng Eyang Yayi kula nyuwun pangapunten. Nanging tumrap ingkang raka pangandhianipun Yayi menika kula kinten sampun prayogi sanget amargi gotanging Praja Ngastina menika mangke menawi ngantos kedangon ugi mboten prayogi. Perkudara, nggih. Mesine Dimas Perkudara iso nyurasa marang kahanan. Sapirangan kawula Ngastina nalika padha ngeyup ana ing peprintaning Duryudana biyen uga ana kang satemene ngarep-arep baline Pandhawa marang Ngastina. Akeh kawula Ngastina mau jebul kanyatane ora kabeh padha sumuyut nungkul marang pangreng Duryudana. Ketitik nalika arep kawiwitan Bratayuda biyen akeh para kawula kang padha nyorohake uripe bebela marang Pandhawa. Malah ora mung siji loro, nanging ewoning kawula kang padha sumuyut ikhlas minangka tabuk tawuring peperangan dadi sarana kemenanganing Pandhawa. Yo. Mongko kuwi cetha, lamun kawula Ngastina dadi cethane saka pitunganing pun Kakang, lamun Pandhawa ora enggal boyong marang Ngastina iki mengko, sinengga Pandhawa sing lar saka tanggung jawab. Malah ana ingkang bakal mestani Pandhawa wis ora gelem bali marang Ngastina, amarga Ngastina wis remuk bubuk kahanane amarga Bratayuda. Kang mangkono, kawula padha mestani lamun Pandhawa ora bisa nampa Ngastina kanthi kahanan ingkang wis suwung jerone ora ana apa-apane. Yo. Akeh para waranda, akeh para bocah-bocah kang padha lulo. Akeh para kawula kang padha nandhang cacat mergo kesempyok ing peperangan. Kabeh mau ora ana ingkang denajab bisa mulihake kahanan baline kejaba amung Pandhawa. Ora ana kang bisa mbalekake rusaking pikir kawula kejaba amung Pandhawa tumraping kawula Ngastina. Patine Duryudana sakurawane kuwi mujudake pepadhang saya bakal duwe pangarep-arep uriping para kawula Ngastina kang wis padha cacat lan kelangan. Lamun Pandhawa bali dadi songsong pepayunge ngagunging kawula negara Ngastina Dimas. Wah, yo aku mung manut karo Kresna kakangku. Yen pancen Pandhawa kudu boyong saiki aku nderek kersani Kresna kakangku. Koko Prabu,
inggih rayu Ki Condong kalian panjenenganipun Koko Prabu Ndarawati bilih sampun ngantos kedangun inggal-inggal boyong dateng negari Ngastina. Sampun dangu kula mboten nyumurupi dateng kedaton Ngastina Koko Prabu. Nek kowe ora tak tari kok Janaka. Inggih. Sebabipun menapa? Wis ora usah dadak kowe matur perkara boyong iki, kowe ora usah melu-melu ning aku iso maca atimu. Manah kula kados pundi? Parpatan iki ndang bubar ndang kowe tekan Ngastina, ora ngono to? Mboten. Ora usah dadak selak. Mboten Koko Prabu. Teko paduka paring dawuh iki mekaten. Merga Ngastina iki mung kali siji. Ana mutiara sing banget mbok karepake mongko kowe banget duwe rasa kangen karo mutiara ing mapan ana ing negara Ngastina. Wah, cetha. Sing lanang wis modar. Randane arep dikukup Janaka. Kakang Mas menika kok aeng-aeng. Mboten Kakang Mas. Wis to, engko bakale boyong ning Ngastina, ora usah kuwatir. Rasamu leremna, leremna. Ora usah dadak kesusu. Inggih, ngestaken dawuh. Eyang, piye Kresna? Mesthi kemawon mboten sisah mawi lidah sinambung. Kanjeng Eyang sampun pirsa pirembaganipun ingkang wayang Ndarawati miwah Kyai Puntadewa, Putu Prabu. Jejeringipun Eyang kuwi wong tuwa, anane mung sarwa manut marang kersaning Putu Prabu Ndarawati. Yen pancen Pandhawa kepengin ninggal inggal boyong marang negara Ngastina, pun Eyang nayogyani. Malah istunipun nuwun mangapunten. Nembe kemawon ingkang wayah munjuk atur ngemuti dhateng dawuhipun jawata ingkang sampun kula tampi jumbuh kalian turas Pandhawa ingkang ing benjang badhe kiyat lenggah dampar ke Prabu Ngastina. Mongko nyatanipun ingkang kegaduhan wahyu kanalindran menika pun suwargi Abimanyu. Nanging nyatanipun Abimanyu mrucut saking kudangan, uwal saking gendongan. Lajeng nalika semanten jawata paring dawuh ingkang badhe nyambet sejarahipun Pandhawa inggih turun Abimanyu jalaran Wahyu kala wau miturut dawing dewa sampun tumurun wonten wiji sejati ing kinandhut dening Kanjeng Eyang Utari menika Kanjeng Eyang. Kresna, kula wonten maring adawu. Pendak-pendak rembugan nek kowe ora usah nyebut Abimanyu ngopo to? Lho, wonten menapa? Nadyan wis kelakon adoh. Ning pendak-pendak aku krungu tembung Abimanyu hatiku mesti semedhot. Luwe-luwe nak aku nyawang karo anakku si Utari. Utari meteng tuwa kaya ngene ora ditunggoni karo bapakne. Bapakne wis ora ana aja mbok sebut jenenge. Mengko aku ndak keloro-loro. Nangis meneh. Rumangsaku kok dilo-dilo nangis, dilo-dilo nangis. Aku njaluk karo kowe aja nyebut Abimanyu. Iki lho, Utari meteng tuwa. Mongko bapakne ora ana. Sesuk nek bocah kuwi takon bapakne nendi? Terus piye? Aku tak takon karo kowe, leh kuwangsulan piye? Bapakne nang Jakarta ngono. Wah, aja sembrono. Lah wong ya bapakne wis ora ana kok kon ngomong piye to, Werkudara, coba to. Wong pendak-pendak aku ngandhake Abimanyu Kanjeng Eyang mesti muwun. Kowe aja sembrono Kresna. Ya aja sak penakmu dhewe. Kowe ora ngrasake aku. Kowe ora dadi aku mula sak penakmu dhewe leh ngomong. Nek yen kowe dadi Matswapati tak golo-golo. Aku kuwi duwe turun sing turun Pandhawa ning tinemune malah ora ditunggu karo wong tuane. Aku nek krungu jeneng Abimanyu rasane isih keloro-loro. Ayo dikeroki. Wah, kuwi aja sok kaya ngono. Aku gething lho Werkudara. Aku ki ora seneng. Lelakon sing wis kelakon isih dieling-eling tekan sprene iki aku ora seneng. Yen nganti kaya ngono katerusane mengko mundhak Kanjeng Eyang Matswapati kuwi tetel kanalindrani. Sine bosangganing para wadyabala semene akeh ingkang padha bali marang Projeng Wirata, kabeh prajurit ingkang padha bali marang Projeng Wirata siji wae ora ana ingkang netesake lho nadyan kelangan bondo donya nadyan kelangan anak ning iki ratu lho Werkudara pendak-pendak kelingan karo putune kok mesti nangis pendak-pendak kelingan karo putune kok mesti nangis kelingan karo anake mati ora nangis malah kelingan karo putune nangis
sami kalian kula. Ora caturan. Poko Prabu mbok dipun paringi kesempatan. Kula menika munjuk atur ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Wis ora Janaka kowe ora tak parangke matur. Oh nggih, ngestaken dawuh. Eyang, ing mekaten samangke daya-daya keparenga. Ingkang wayah pun Dwarawati dawuh kanane ingkang wayah pun Werkudara. Ya, piye? Karepmu piye? Supados nglempakaken dhateng sisaning para wadyabala saking negaring Amarta tuwin para putu-putu Pandhawa ingkang samangke sampun dungkap dewasa. Keparenge samapta ing gati sawiga ing diri supados angada lampahipun para Pandhawa anggenipun boyong wonten negari Ngastina Kanjeng Eyang. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngraken awang sesangka. Nalin trombek marwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrempak ing wadya. Kurdo kuro reka kiri kiri nanggono magawiyo kelari ro wang wang. Karping butuh Prabu Ndrawati, Werkudara. Nggih. Kowe ndak keparangke metu dhisik, Yayi. Wah, Kresna kakangku paring dawuh apa? Putu-putu mulan sisaning putra-putra Pandhawa ingkang isih padha sugeng. Kelompokna kabeh dawuhana supaya dina iki Pandhawa bakal boyong marang negara Ngastina. Yo, ngestake dawuh. Dilan ana aku metu njaba. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Masowati. Kakekku aku njaluk pamit metu njaba. Yo yo, Werkudara Surti ting ati-ati duga-duga digawa. Barep kakangku aku disilaku. Dimas sing prayitna ngati-ati kadangku Yayi Dimas Bratasena. Mulun maring adaw. Sira Yayi ndatus budhalo marang Saptawarga. Inggih. Matura marang Kanjeng Eyang Saptawarga. Sarta Bibi Kunti derekna tindak marang Ngastina. Ngestaken dawuh. Matura lamun Pandhawa dina iki wis boyong marang negara Ngastina, Bratayuda wis paripurna sartane Pandhawa ngukup kemenangan. Ngestaken dawuh. Menapa kepareng Kanjeng Ibu kula jujukaken wonten negari Ngastina? Ora, kowe iki arep ngopo ta kok susumen iki? Inggih. Diutus wong tuwa urung mlaku kok wis semaya iki piye? Inggih, ngestaken dawuh. Bibi Kunti kelawan Kanjeng Yang Saptawarga kudu bareng kelawan para Pandhawa tedhak marang Praja Ngastina. Ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas. Kanjeng Yang kula nyuwun pamit. Janaka ngati-ati aja kaya bocah cilik ya Janaka.
sastra kok ilmu aku yang panci meteng ke bapak obor sastra biar padang terawangan kaki Prabu iya Kanjeng Hyang panjang keporo nyoto lamun ngestino dino samengko tetep kudu dadi duwe song-song agung ya kuwi para Pandhawa mula ora aneh yen to putu Prabu tu muli paring dawuh yen to dina iki wanci ingkang prayoga Pandhawa boyong marang Praja Ngastina Kanjeng Hyang menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat ya mong aku arep takon karo putu Prabu bab perkawis menapa terus anakku si Utari iki piye apa ya tetep mapan ana ing Wirata apa ndak kanthi prapting negara Ngastina nyun pangapunten Gandeng Kanjeng Hyang Utari menika sampun dados kulawarga Pandhawa. Mila menapa dipun keparengaken mangke menawi wiyosing jabang bayi menika mapan wonten negari Ngastina Kanjeng Hyang. Aku mengkari manut marang Putu Prabu Ndarawati. Kula kinten langkung prayogi mekaten. Rai nggih mekaten to Yayi Prabu Darmakusuma. Kasinggihan mekaten Koko Prabu. Saenipun Kanjeng Hyang Utari itu munten kaboyong ugi wonten negari Ngastina Kanjeng Hyang. Yo yen to pancen kaya mengkono aku mung manut marang kersaning Kangi Prabu Puntadewa. Kang mangkono prayoga pasewakan dibubarake supaya samengko bisa daya-daya boyong marang Praja Ngastina sak kabeh. Klebupun Hyang ing Wirata nedya mangayu bagya lan mahargya kamenanganing para Pandhawa. Bebarengan padha sesanti kamulyane muga-muga nirboyo nirwikara Kresna. Thank you.
Matur suwun, Nak. Iya. Sikrobolo kang tumengal prang campo samyo matali lerdadet wileting koto dan yanggung mangunjang nitim binjang sangat cimicil latinyo ngetali wus Om Kakang Mas ingkang rayipun Setyaki jemadhum dawuh wonten paridamel menapa dening paduka ngawis sangganing para wadyabala Wonjo Dipati nadyan ingkang putra pun jaya sanga jemadhum dawuh wonten paridamel menapa dening paduka ngawis sangganing para wadyabala Iyang Nadyan ingkang wayah pun sasi Kirana jemadhum dawuh Kanjeng Eyang. Nadyan ingkang wayah pun Danurwindo jemadhum dawuh. Eneng apa, Mbah? Putumu Jayasena nyadhung dawuh. Yen pancen ana dawing simbah-simbahku Pandhawa paring dawuh karo para putu-putu gage paringa dawuh. Ana wigati apa? Wah, Setyaki wonten timbalan. Jayasanga wonten timbalan. Sasi Kirana wonten timbalan Kanjeng Eyang Danurwindo wonten dawuh Kanjeng Eyang Jayasena eneng apa Mbah Wah jebul ora padha ninggal karo gerangane Sasi Kirana anak Gatotkaca Danurwindo anak Antarja tak timbali ora beda karo nalika aku ndangu karo bapakne biyen Toto kromone ganep, toto kromone unggah-ungguhe ya karo gerangane. Ditimbali wong tuwa ora iso basa, ditimbali karo mbahne ora nganggo toto kromo. Jare critane bapak biyen ya ora beda karo kaya karo aku, Mbah. Yo, pancen ora beda. Bapakmu ya ora iso ndodhok, ora iso basa kaya mbahmu iki. Nah, wis rasa dadak diprembuk. Sing jeneng banyu iki miline medhun kabeh. Pancuran kae munggah sedhela ya bali medhun. Mula ora aneh nek aku tiru karo Bapak Antasena, aku tiru karo Bapakku Suwargi.
aku ya ora iso basa, aku ya ora iso ndodhok kaya bapakku, kaya simbahku sing lenggah iki. Wah, ya wis ora dadi ngopo, Setyaki, wonten timbalan. Waktu dina iki kabeh para wadyabala kudu bali maneh marang negara Ngastina. Liripun kados pundi dene paduka Kakang Mas paring dawuh mekaten. Maswapati kakekku paring dawuh lan wis disarujuki dening Kresna kakangku. Yen to wektu dina iki Pandhawa bakal boyong marang negara Ngastina. Bratayuda wis paripurna, Pandhawa bakal lenggah ning negara Ngastina. Mula wektu dina iki kabeh para putra, wayah para putu-putu Pandhawa kabeh diwenangake nderekake jengkare para Pandhawa boyong marang negara Ngastina. Mekaten Kanjeng Kakang Mas Yudipati, ya pancen mengkono. Mula ora usah dadak kakian gunem sing tanpa guna. Ketapno para wadyabala sarta tatanan barisan nderekake marang jengkaring para Pandhawa. Nuk-nuk ngestaken dawuh. Lajeng mangkatipun para wadyabala pinjang menapa ora ketang sambung obor cela lintang mangkato dina iki. Wah, jaya sanga wonten timbalan po. Matuan jopo nembang oteng ora budaling wadya nuriki ngestaken dawuh. Angsa nembah kang piniji sangapatya sikra medal kundang wadya bala mangku rumahap kang para wadya anambi dawuhira. Dan wonten kang samya kantun amung nenggo bendi bidal wasnya rampung sangapate kenyo tur dateng jengkan diku Kakang Mas menawi katiti periksa satu kabi dalakan sewanci-wanci bodol mboten badhe angujiwani yen to pancen kaya mengkono kowe tak tuding dadi wedanane nglaku nuk-nuk ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan enjing pitakumuru saking jroning praja kung ingkang balaka swa prabu sananira lir surya wedalira saka ing jwalanidhi arsa madhang jagat mungo paning sapucak ing wukir marbak bang sumirat kena soroting surya megolan gunung gunung ing kapiar saswarani pun ler ombak ing Thank you.
mangu-mangu mangungkung kanduhan rimang om lereno tanpa kanen yen tan tuloso yen pamanggo sang dyao omo nalindro mudo om om ing tokok wonten dawuh Gusti Patih mboten kanthi kanyono-nyono kok panjenengan lenggah wonten ing pendhapi negari ing Sura Teleng. Monggo sampun dangu negari menika komplang awit sidanipun Sang Prabu Kesmoko duk nalika semanten apan kuwi ingkang bakal ndak takokake kelawan kuwi. Nganti tekan sabrene negara ing Sura Teleng komplang mergo kelangan Nalindra sinuwun Prabu Kesmoko ingkang sedo kacarita jarine mati utawa sedo ning perang Bratayuda. Nuwun sewu. Sinuwun Prabu Kesmoko menika mboten kok nderek Bratayuda mboten. Namung nalika semanten piyambakipun nampi cariyos kula bilih ingkang nyedani Prabu Setijo menika ingkang Rama piyambak Prabu Kresna. Tumunten Prabu Kesmoko kepingin males ngudi tuwuh lara wirang sedane ingkang Rama. Nasak wonten telenging Bratayuda Jaya Binangun kacariyos nalika semanten kula ngawuningani bilih ingkang sinuwun Prabu Kesmoko menika pinanggih kaliyan Raden Gatotkaca. Mboten nganti jam-jaman anggenipun mangsah yuda Prabu Kesmoko sedo wonten ing pabaratan. Hingga sepriki negari mriki kumplang mboten wonten nalindranipun. Lah kok Gusti kula Gusti Patih itu munten nglempakaken sangganing para wadyabala niku keparengipun toko wonten dawuh. Aku urip diparingi urip karo Prabu Kesmoko. Aku mukti diparingi kamukten dening Prabu Kesmoko. Monggo kaya ngapa ala pocat pane yen to aku Patih Ratu Gustiku tekaning pati kok nganti seprene aku ora bela pati. Ya mung mergo nggonku ngenteni purnaning Bratayuda. Sawise paripurna Bratayuda Jaya Binangun, aku arep ngudi tuwuh males lara wirang sedaning Prabu Kesmoko. Srana aku golek Raden Gatotkaca, mboten ketemu. Ora ketemu. Raden Gatotkaca pun sedo. Lho. Raden Gatotkaca wis tekaning pati. Sampun wonten perang Bratayuda Jaya Binangun. Nek sampeyan ajeng golek Raden Gatotkaca mboten pinanggi Raden Gatotkaca, ning ketemu kijinge. Niku leres. Raden Gatotkaca pun sedo. Moga wonten dawuh. Nadyan kowe iku ya abdi nanging kowe wis wareg mangan gempalaning jagat Ledyasi ning kaharan. Kowe apal marang sejarah, nggih. Yen Gatotkaca wis tekaning pati, apa kira-kira Gatotkaca duwe anak? Duwe ora, Rung? Duwe. Anake ya padha karo Raden Gatotkaca jebles, pasuryane ora beda. Jenenge sapa, Milo? Jenenge Sasi Mulut. Sasi Mulut dengkul mlecut Sasi Kirana. Raden Sasi Kirana niku wonten. Raden Jaya Sumpena niku nggih wonten. Anake Gatotkaca pirang-pirang. Ning sing jebles karo bapakne ming Ndara Sasi Kirana. Sasi Kirana mapane menyang endi? Nggih teng Pringgondani nggone bapakne mbiyen. Nek sampeyan ajeng males lara wirang sedaning Prabu Kismaka kok kali Ndara Gatotkaca niku ora ketemu. Ning nek goleki anake Gatotkaca enten. Ning nuwun sewu lho. Ngatos-atos. Mergo bocah niku nek miturut etungane dina niku sepriki lagi umur 13 taun. Sasi Kirana niku lagi umur 13 taun. Nek ana bocah 13 taun mangketaki sirahe utawa mangajar utawa mangajapatine niku sing tuwa-tuwa aja ora trima. Monggo Gatotkaca wis ora ana ning bapakne Gatotkaca isih seger. Inggih mriku Raden Werkudara. Nek sampeyan aja males kudu tuwa lara wirang sedane Prabu Kismaka kok sarana mejahi Raden Sasi Kirana niku mungsuhe ora Sasi Kirana ning mbahne Kakung. Mbahne Kakung Ndara Werkudara. Yen Sasi Kirana ora iso pateni yen mbahne melu-melu tak sirnake sisan. Nuwun sewu. Cecak nguntal cagak jebul gayo wulan wuto ngitung lintang tangeh kelakone cepak wurunge. Lho, sebab apa? Raden Werkudara niku kondang mustikaning Tegal Kuru Kasetra. Sapa sing ora mati mungsuh Raden Werkudara. Kula critani nggih, ning kira-kira. Iya. Nggih, iki nek ora dikandani ana buta mudhar mengiki. Heeh.
Kowe kok ngerti? Raden Werkudara niku bintang-bintange Tegal Kuru Kasetra. Niku artis. Niku pendak wadya bola cilik-cilik niku anggere rampung perang do njaluk selfie. Karo Ndara Werkudara niku tenan. Iya. Merga kondange teng Tegal Kuru Kasetra. Nyawa pinten mawon pun gusis teko tangane Raden Werkudara. Monggo nek pun nggawa gada rujak polo niku diglindhingke teng Tegal Kuru Kasetra, wadya bola cilik-cilik 80 120 mati kabeh. Mungsu gatane Werkudara. Mungsu gatane Werkudara. Ora kaya sampeyan, gada sampeyan ku mang tamake wong siji wae ora mati-mati kok. Mati tangi. Ha pripun? Gadane Werkudara beda. Mongko nalika mungsu Raden Dursasana niku mustikaning Kurawa. Niku nek sampeyan roh ngeri. Lho, ngerine piye? Raden Dursasana dijambak sirahe, dipoteng-poteng awake, tangan disempal, sikil diblerek nganti tekan gulu, terus mriki iso diwajar nganti montrot-montrot. Niku mawon getihe Dursasana diombe kali Ndara Werkudara. Diombe. Nggih, mergo tau sumpah, nek aku iso mateni wanu Dursasana getihe tak ombe. Ngaten. Niku contone mleh teng Tegal Kulo Kasetra senopati pirang-pirang remuk kabeh musuh Ndara Werkudara. Nek sampeyan ajeng bebeto Ndara Sasikirana, Raden Sasikirana konangan mbahne wah ora jam-jaman. Sing rekoso kula kali togok. Lho, rekasamu Linggawa batang buta kabotan. Ngaten. Linggawa sampeyan mulih kabotan. Apa dikira aku bakal kalah karo Werkudara? Mboten ngembe lho, mboten nias, mboten ngilani, yakin mesti kalah. Pun, ya kan? Heeh. Niku tenan wong kula niku Bratayuda ora melu ning nonton kok kula. Jaman musuh Prabu Duryudana adu gada clang-clang-clang-clang. Terus Prabu Duryudana dipupuk gada-gada upune sing kiwa buwet. Duryudana nglekar. Ora iso apa-apa. Niku sing diremuk karo Werkudara. Brus-brus-brus nganti was ora wujud. Ngeri pokoke. Kula gadah rekamane. Sama aja nonton apa? Ora butuh nggo ngopo. Lho tenan niku yakin kula ora goroh niku tenan. Sampeyan weruh kemawon wah sakniki bar Bratayuda niku Raden Werkudara niku mripate kaya singa barong. Abang niku. Niku nek sampeyan ajeng mati-mati ganggu putune, ah nuwun sewu. Sampeyan tambah gelar. Gelar ya apa? Almarhum. Ora dal. Toko wonten dawuh. Yen aku ora males ngudi tuwuh lara wirang setani sinuhun Prabu Kismoko. Cetha yen to pate bancana bakal ala pocapane nggih keparempan tuku. Eh bocah tumenggung wonten timbalan. Tetapno wadyabala sak anane ayo goleki menyang endi dununge turuning Gatotkaca. Belani setaning Sang Prabu Kismoko kula nuntun ngestaken dawuh pamit mantal pasiran budal dina iki bocah tumenggungan. Tututan lamun mangsa prawira tedaya prawira tedaya om kula nanggono magawi gelar ira wangwang ana satriya tak sawang umure durung sepiro sawi takon karo aku satriya ing swala bumi dasar para nyata putrane Kanjeng Rama Raden Setyaki, aku Raden Jaya Sanga. Raden Jaya Sanga, ya Raden Sanga-sanga. Kowe dian menangan. Sanga-sanga. Balik kowe sapa? Tumenggung Sunya Sekti, Tumenggung Sunya Sekti. Ya, saka negara ing Sura Teleng. Raden Jaya Sanga, ana paran. Iki barisane sapa? Lah kok dampiak-dampiak kaya ngene? Barisan saka negara ing Wirata nderekake Pundhen Pandhawa bakal boyong marang negara Ngastina. Lho, Pandhawa? Ya. Yen ngono, eneng sing jenenge Sasirana. Pancen kuwi uga klebu
momonganku hanggir sasi krono. Konrene menungsane. Konrene menungsane. Patih Bancono, Patih Suro Teleng bakal ngudituwuh loro wirang sedaning Kanjeng Prabu Kismoko. Sing nalika semana dipateni dening Gatut Kaca. Monggo Gatut Kaca wis tekaning pati. Sing kudu nyaurutange ya kuwi anak putune Gatut Kaca. Monggo anak-anak jenenge sasi krono. Kon tekan kene, tak bondo tangan tak krincong sikile tak leboke pakunjaran. Ing. Jaja muntap lir netap duka yayasine pe. Netra kocak ngundarandir. Oh. Ngrasani sugeng Anggir Sasi Kirono. Kula sandha dadu adep karo Anggir Sasi Kirono hayu. Iki pamane Sasi Kirono Raden Jaya Sanga Sirnakno. Wah, sugih kendel bondowani oh bapakmu. Ora minggat karo aku tak tebak dadamu ning margane batimu Singalena Prabu Teng Lalis. Tumenggung sunya sedhi. Somo ngur, Jaya Sanga. Lamat-lamat awake kok kaya ana sisike. Raden Danurwindo, Raden Danurwindo ya. Anak swargi Kanjeng Rama Hantarja. Woi, adar. Cendenge Pandhawa. Ayo, ora menehke Sasi Kirana. Jebol dadamu mara kage tibane. Wah, mati. Begin.
Sowe Raden Jayasena. Raden Jayasena anake bapakku sing tak cintai. Anak Antasena. Wah, ladal. Mati dening aku ya, kaya aku sing tekan ing panti. Ajar. Mati aku kok. Pripun? Tumenggung Sunya Sakti. Yo. Aku wis ketemu karo barisan. Barisaning Pandhawa ingkang padha boyong marang Negara Ngastina. Terus aku ketemu karo jarine satriya Suwala Bumi. Sapa? Nek biyen Sencaki, nek biyen. Saiki jenenge sinten? Jenenge Jayasanga ya Sanga-sanga. Wah, anake kok anak Sencaki. Oh. Kuwi cah gleleng tenan kuwi. Kuwi umur 13 taun wis melu perang Bratayuda, Kak. Oh iya. Heeh, terus sampean gelut? Yo, bilung aku gelut. Kalah kok? Kalah. Mesti. Ora bakal menang Jaya. Mudar tenan aku. Wah, jan wis. Oh, ya ora apal-apal, bingung iki. Anak Antarja. Anak Antarja? Heeh. Tak cokot ora apa-apa, tak antem ora apa-apa, aku diajar kok. Ah mesti ngayal kok kandhan-kandhanane. Mang teruske. Pandhawa niku anake entek. Anak Janaka cacahe 475 niku entek kabeh. Boyo cacahe semono tenan. Aku ya ngawur kok. Saking kaya anake mati kabeh, mergo jaman semono ora dijalukke urip. Oh. Anake werku Dara Antarja karo kanca Antarja ya mati kabeh. Oh iya. Heeh. Mula Pandhawa iki ora duwe anak, wis entek ning Bratayuda. Ning putune do tingil-tingil kabeh. Do gleleng kabeh. Putune Antarja ya kaya bapakne, putune anake Antarja kaya bapakne, anake Garukaca kaya bapakne, anake Antasena kaya bapakne. Tak cokot ora apa-apa. Mangdamu mboten? Ora. Ah salah. Damu sik cokot terus jejeli lombok. Kuwi enak banget. Ora omongan ro dapur mulung. Ja omongan tenanan kene iki diajar wong kok le omong sak penake dhewe. Mati ya. Kok nun. Antasena iki dhewe anak gadah. Rupane padha bapakne. Wah jebles. Wonge ya sak penake dhewe srogal-srogol. Anak Antasena sapa lho? Hah? Anak Antasena. Jayasena. Kuwi padha karo bapakne. Ora iso basa, ora iso ngapa-ngapa, ora iso piye-piye. Nantang karo aku diantem pisan kok semrepet. Bareng aku gletak dijeloki wetengku ping pindho bluk-bluk. Wah kok bakmi mau sore metu kabeh. Lah wis cilaka. Kosong wetengku. Penyakit buayi wingi sore. Nek didelok kaya urung. Kaya urung ilang pupuk lempuyange. Ning glelenge ora jamak. Aku diceritani mbahku, bapakku biyen yo gleleng kaya aku. Hah? Bareng opo kowe? Perjuri saka ngendi? Kok nganti gawe geger? Nggonku ngombyong yang Pandhawa. Kowe pamer lekmu nganggo untu pasangan iki opo piye? Mudar. Mudar untune darani pasangan. Sowe iki, kula Togok. Togok iki sapa? Nek bapak sampean pun tepang apik kali kula. Bapakku biyen suwargi. Nggih, ning nek sampean yo lagi niki ketoki ketemu. Kula abdine para ratu-ratu sabrang. Rasa melu-melu? Mboten. Iki sapa iki? Kula Bilung. Secilik kok bringosen. Cukule meruput tak. Rasa melu-melu? Mboten, mboten. Ajar kowe biyen yo tepung bapakku. Wo akrab. Kanca bal-balang kok. Karo Ndara Antasena Suwargi. Wo nek ngono kuwi sing kancane bapakku. Tese. Iki yo kancane bapakku. Senes niku mungsa. Lho cangkeme ora ngono yo. Mbok golek aman lho. Ayo iki, dilike. Rasakon rajang barisaning Pandhawa. Yo tak ajar kabeh piye. Nggih, nggih mengke kula elike. Problem. Wah tak salah mujar. Oh, kaya ngene. Piye Om kok meneng bae? Aku kok yo tratapan lho. Moko tuwane tuwa aku. Ditendangi lha iku aku yo meneng wae. Niku apike wong tanah Jawa niku ngaten. Ngepake tangan ning karo mau adi Jaya Kawijayan ben mungsuhe bleret, mungsuhe ming mikir. Nikon Raden Jayasena. Engko nek nganti mbahne krungu, wah nyemelangi. Wah. Jayasena, kok barisane rusak kene ngopo? Anu Mbah, eneng prajurit saka Mancanegara sing rusak barisan Pandhawa. Wah. Ora semono kuwi suarane. Karang yo ora tekan kok yo. Sapa sing ngrusak? Ndara Jayasena matur prajurit teng rika dampiak-dampiak metuke prajurit Pandhawa. Wah, bladah. Nyaut gata rujak pala wing. Sampeyan lagi teng rungok tutuk sing rasane piur. Sing ngriki niki mlethek. Terus matane mencelat. Matane sapa? Matamu kuwi.
Waru ratu Gustine kok mata-mata ke ora. Ngeyel kok kandhane ora. Mundur. Nun, mundur. Ah, lu mungsuh abot. Si ora prajurite lho. Isine ya eceran. Ayo. Ya minggu gayeng-gayeng wae. Heeh. Cepet diundang kono. Sinten malih sing ajeng-ajeng mbelani Patih Bancana, mbelani Prabu Kismaka. Nek ajeng sirna Margalayu ngatri tindak mriki. Kang samar pamoring sukmo sinuk moyo winayo ing asepi nanging kalbu iki prajurit tenan udu kok lambu bringosen kok bengesan ya ya sajake mbok menawa sampeyan sinten tomblok toko kok tomblok togak wonten dawuh mau sing bengok-bengok sapa sing arep maju. Iki aku gek Senopati pepecingan. Kono prajurit koyo ngene tolong iki lho. Gue kek lenggah menamu wae. Dengkulmu mlocot. Aku ora doyan koyo ngono kuwi. Aja pada udur. Aja pada udur. Sebagai kanca, rasa pada udur. Tommy. Togok. Pada pihak osak landian, Mbak Tobat, Mbak. Dikira aku wedi karo para satriya saka negara ing ngendi kok. Wirata ya ngestina ya ngamarta, wirata ya ngestina ya ngamarta. Ketiban cukurku. Iki meneh. Maju perang kok nggawa cukur. Tak janda tak begagah. Tak kerok alon-alon. Lakon mati dening aku kowe. Sik, gamelane rusak. Asem nih, wes mempeng nih. Kudune cepet nopo alon. Mano dodokane, dodok gleng, ning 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 geng babayan, kembang ceng geng radoyan. Aku kok suwe-suwe gila to. Rasa gila ke, kowe iki mung gila mergo weruh aku nek ngerti rasane. Tanduk kowe. Yakin sumpah. Bangane tok pluruti dhewe. Pas lagi. Pun gak macam Riko. Sampun jenenge sapa? Aku Jumina. Jumina. Nek bengi Jumina. Oh, awan karo bengi beda. Beda. Aku nek bengi ya nang sawah barang, macul ya ngarit. Nek bengi jandang wedok, Gek. Nggih, nggih, Pun. Riko maju. Amo Sura Merata Jaya Merata imbangian padha-padha prajurit saka sing ngombyong Pandhawa. Ora tok dileke rambutmu tak perantasake. Tak berantek. Yakin aku ora bakal tidur legane ati. Yo lung delok lho. What is your name? Opo kuwi? Jenengmu Mas? Jaya Songo. Jaya Songo. Umur? 19 tahun. Lagi galak-galak ini. Songo last tahun. Aduh ngentut aku ngentut. Ini coba. Itu menggong Jumina. Jumina? Iya, dasar ke barangnya itu. Ayo, kaya apa aku sing tekan yang mati? Ya ampun. Masa nganggo mati bareng kok. Rasa sok nganggo mati, aja sok ngucap mati. Ora apik, Raden Jaya Songo. Mesti adine jenenge Jaya Wolu. Wah. Dudu, aku randu yadi. Ya ampun, randu yadi. Bagus, wis tak sarang bagus. Aku naik guneman karo wong bagus ki yo. Keingetku metu kabeh. Detak jantungku semakin cepat. Adrenalinku semakin bergelora. Raden, yuk perang yuk. Yuk, ayo perang. Yuk. Neng kono wae rada peteng. Nanti. Neng kono masa perang neng kene yo ditonton wong akeh. Isin lho Raden. Yuk aku tak sanggup kloso. Yuk. Perang kok sanggup kloso. Lah piye? Biasane ayo ngono kuwi. Yuk. Gila nih. Raden Jaya Songo. Ya ampun, piye to kok ora jalan. Golek liyane. Raden, pamhaya. Aneh-aneh wae. Marahin dredeg. Ono prajurit kok salah kedaden koyo ngono.
Iki apa iki? Uang mas. Uang apa? Uang tenan. Perjurit apa? Ya sok perjurit ya sok pemuas dahaga. Maksudnya piye? Iki luwih enom ya ampun. Iki karo sing mau ketahi luwih enom. Umurnya piro mas? 15. Oh? Amis. Saya 15 loh? 15. Minggu dihabikan cok. Setelah iso ngelegan. Urung dong babar blas. Golek sing tuwa. Lah iki sampun mas? Joyo Seno. Nganggo Joyo kabeh. Umure pira mas? 13 taun. Waduh. Sik ngompol. Supaya durung? Durung. Ora masak, ora masak. Eh, iki mesti wis seksuten iki lah. Gede banget ya ampun. Oh enggak kuat aku. Gagah banget ya bagus ya ampun. Pasuryane sumunar pindah bulan purnama. Ya semuanya pindah mas. Seket kurang. Ini iki sing tak golek ya ampun mas manis apa? Broto Sino. Ya ampun mas Sino tuh. Yo. Mula kaya wis tau ngerti aku ya ampun. Nggak wis tau ketemu karo aku. Wis tau tak servis. Aku lah tau dadake kendaraan. Sopo kowe? Aku prajurit saka negara ing Surateleng. Surateleng? Golek sapa? Golek wong ya sak entuke lah. Kendene entuke ya sampean ya. Ya Mas ya. Ngopo? Ayo to. Mas. Ayo ana aja kaya ngono kowe to. Aku gelem melu karo kowe, waton kowe kuat nadai. Jempolku sikil iki. Kecil dong. Ming jempol sikil kaya ngopo kekuatane? Mana gage tibakno? Tampanono. Tampanane. Wis toto. Wis ge wis tampanono. Mutar lum. Aku ki gumun ana wong kok kaya ngene ya. Rumangsaku ki. Oh, ayo ming sak sekrum kok. Ya ampun ngau kaos kaki wedok barang. Sajae wis ora iso ngglawat. Wis modar. Modar pisan dusung wae. Matur Gusti Pati. Mangga ayo gak katutke. Yo. Piye kok? Kepanggih prajurit yang ngombyong tindahipun para Pandhawa nek manglajengke sampeyan padha karo sulung mlebu geni wak kecemplung ing wuwu mboten ajeng iso urip malah tekaning pati golek kalodhangan sing mirunggan lemel sukum Lara Wirang Prabu Kismaka ampun sakniki nek sakniki sampeyan sorok pati Gusti Pati. Satu, Warsito, Desa Banyu Biru, Kecamatan Widodaren. Juara 2, Darmin M, Desa Pakah, Kecamatan Mantingan. Juara 3, Solekan, Desa Gunung Sari, Kecamatan Kasreman. 9, kategori kelompok agribisnis peternakan. Juara 1, Poktan Bulak Gadungan, Desa Tambak Boyo, Kecamatan Mantingan. Juara 2, Poktan Sedio Rukun, Desa Sidolaju, Kecamatan Widodaren.
Juara 3, Poktan Makmur Selalu, Desa Tulakan, Kecamatan Sini. Untuk itu, kepada para penerima dipersilakan menempatkan diri. Dimohon berkenan kepada Bapak Bupati Ngawi didampingi Kepala Dinas Pertanian Kabupaten Ngawi serta Bapak Musbida untuk menyerahkan hadiah lomba.
Penyerahan bantuan selesai, dimohon berkenan kembali ke tempat. Bapak Ibu hadirin tamu undangan yang berbahagia, selanjutnya marilah kita ikuti bersama sambutan pengarahan Bupati Ngawi. Yang terhormat Bapak Insinyur Haji Budi Sulistiono, kami silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan. Alhamdulillah warga masyarakat Kabupaten Ngawi ramah-ramah. Nggih. Luar biasa senyum-senyum kabeh walaupun rada luwe-luwe sithik enggak apa-apa nggih. Yang saya hormati rekan saya, teman saya yang rumahnya itu aslinya Ngawi, Mantingan sana. Sekarang mendapatkan kepercayaan menjadi Wakil Bupati Wonosobo, Pak Agus. Nah ini Pak Agus ini. Aslinya Mantingan. Ya. Putrinya dalamnya Jalan Kartini situ. Yang saya hormati seluruh warga Kabupaten Ngawi yang hadir pada kesempatan ini dalam rangka memperingati 600 widak siji Kabupaten Ngawi. Weh, tuwek tenan nggih. Nah, niku nek di apa dibahasakan putu kula niki. Nah, niku putu kula calon bupati ning Sumbuen. Nggih. Niku saya pada saat itu di mana ajarannya? Oh, di dalam perut. Loh, Mama ya masih perut lagi. Perutnya siapa Titi? Titinya perutnya diut ya, dadi ning perut-perut terus ini. Alhamdulillah. Pak Ketua DPRD yang saya hormati Mas Santo Wirianto Jatmiko dan seluruh pimpinan OPD dikomandani Pak Sekda dan rekan-rekan Pak Kapolres, Pak Dandim, Bukajari, Pak Ketua Pengadilan, Pak Danyon semua diwakili. Dan yang tidak diwakili rakyat Ngawi iki gak iso diwakili ya. Nah, alhamdulillah. Juga teman-teman saya ini kelompok penggemar Pak Seno. Siapa jenenge IWK? IWKS. Nah, ini datang dari berbagai penjuru. Bojonegoro, Solo, Tuban, Madiun, komplit niki. Nah, Pak Seno Nugroho yang saya hormati, niko, wonge. Ya luar biasa, Pak. Saya salah satu penggemarnya Pak Seno Nugroho. Kalau nek nonton wayang Pak Seno Nugroho niku sampai biar. Nggih, jenengan mesti nih mungkin yakin kula mengke. Nggih. Umumnya nek ndelok wayang niku bar goro-goro mulih, nggih. Nek niki nek mulih kok jenengan ngantuk sithik negolone ra umum. Nggih. Nah niki jenengan presani tenan mengke. Nggih. Nek jenengan seneng, so, ulan ngarep tak tanggapi neh. Ngono ae ya, heeh. Ya alhamdulillah. Iku ora duwe wektu ta, Pak. Kula takon niku sampai Oktober niku full jadwali. Sing nemen iki penggemari. Ben dina keliling ndelok wayang yo kober aku ngene. Alhamdulillah Bapak Ibu sekalian yang saya hormati ini gambaran Kabupaten Ngawi yang dulu adanya Mbah Kung bangun desa. Nah niki Pendowo bangun desa apa Karang Kadempel. Ini tuh gambaran bahwa pimpinan negeri ini membangun desanya. Rakyat niku gambaran nggih punokawan niku. Nggih, sama dengan hal yang terjadi bahwa Pak Jokowi itu membangun dari pinggiran. Nggih, ini mesti demen akeh sing milih Pak Jokowi to nggih. Alhamdulillah, tepuk tangan sih kabeh. Sing gak milih Pak Jokowi nggih oleh ndelok wayang niki nggih. Nggih. Iya, iya. Ning menenge rasa sorak-sorak, menenge ngono ya, ndelok to. Alhamdulillah. Kita syukuri bersama bahwa pemilihan legislatif sukses. Pemilihan presiden hebat, nggih. Pemilihan kepala desa lagi 178 dadi. Ya, makane lurah sing dadi gundul karep dhewe iki. Makane tak omongi mau nek seneng wayang aja ndelok wayang. Nanggapo dhewe aku ngono. Kami modal super mini gawe rakyat rene ini agak tunggale. Ya. Ya, ini alhamdulillah ini rukun semua Kabupaten Ngawi, semua tahapan demokrasi sudah kita lalui juga. Ini dalam rangka bagaimana membangun Kabupaten Ngawi bersama-sama gotong royong niku adalah asas tunggalnya masyarakat Indonesia. Ya, semuanya tanpa kecuali yang namanya gotong royong itu tidak melihat derajat pangkat, sugih melarat. Ya, ini tidak ada melihat semua gotong royong. Itulah kira-kira. Selamat menikmati, mudah-mudahan semua yang kita lakukan mendapatkan ridho dari Allah Subhanahu wa taala. Ya saya kira demikian.
Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dilanjutkan penyerahan tokoh wayang Punto Dewo dari Bupati Ngawi kepada Ki Dalang Seno Nugroho dari Yogyakarta. Kami silakan. Selanjutnya marilah kita saksikan bersama pagelaran wayang kulit oleh Ki Dalang Seno Nugroho dengan lakon Pandawa Kampung Karang Kidul. Selamat menyaksikan. Sakit, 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 s
Kabupaten Prayetno Semoreres Eko Balik
lancar saestanipun nir ing ribudra nir ing sambikala. Sumangga lidhailah al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma ighfir lil mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat al ahya'i min wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat wala khadiyal hajat rabbi ighfir lana warhamhuma kama rabbayana shaghira wal jaddina wa jaddina wal ustadina wal ustadatina wal walidayhi wal jamil mu'minin wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Duh Gusti Allah kula nyuwun dhateng panjenengan mugi-mugi masyarakat ing dusun Nasri lan sedaya warga ini pun sedaya sakit pinaringan sehat walafiat pikantuk rahmat saking panjenengan sami. Kula nyuwun dhateng panjenengan duh Gusti Allah mugi Haji Muhammad Yajid anggenipun dados anggota DPR sakit amanah lan sakit indahkan kewajiban kandi saestanipun lan panjenengan paringi maghfirah, panjenengan paringi hidayah lan paringi kekuatan lahir batin jasmani rohani. Allahumma rahmna anfusana wa ilam taghfilana wa tarhamna lanakunana minal khasirin. Allahumma inni as'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya ngaji ya rabbal alamin. Allahumma rabbana atina fiddunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mugi Allah ijabai pandungo kita sami ing salajengipun kalajengaken nunji serah terima wayang saking Haji Muhammad Yajid dateng Ki Dalang Ki Seno Nugroho. Ing pramilo wontenipun ingkang kinurmatan Ki Seno Nugroho sasono kita aturaken supados sanampi ringgit ingkang sampun badhe pun aturaken dening panjenenganipun Haji Muhammad Yajid. Kau takkan
sarto palwono ting rano tersing karso Siro ring gusti sita takum in Yes goodness Yamas Sida kagung ing narmata teka tansah kedya Lainlah kena mas tupur nomor sidon. Awi kena mas tuslat merimbang jagat karono silan tondo kawisi saning bisono. Sono sinamung lahan lopes temasus tandun lambai gudo jinandur tutur. Katilo tulot tulat melat ting baratio minor sitong upama penamis koro karono gitum yang jaman burwo. Pinar ditameng lalu tomeng ketuk kapasra ninggu bito tan mundeng geng pralambang matumpo-tumpo marmo panggung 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 sang murweng koto sebebiar dumadineng wayang purwo purwakan gondoli narik lututing boso dumeng kuno ngemuso roso yang dinaraso yokaraos mulat cari rohang ngeruso mani Bruhing diri, rasa mongsong rumangsani, lirjal mo ngilu koco. Jarwe wis nakup cancar itu lo becik wis gemelar jroning pagliran. Yaiku sejatin amriksani pagliran ringgit purwo. Surya candra darum yang kartiko, pinurba kodrating kawoso. Jarira triyang dari bawono, purwetekeng duksina gilir kemanti. Teman dadi kepetanganing dino, sasi, warsi windu kang sarto abad. Tedukulan tangkar tumangkar kaya siram bun kaya jawab bating kerembia Dadyo padang yang kutu-kutu walang atoko bulan wonom yang bulan tuyo dadyo beranaan tanpa wicalan Padang terawangan dari sangbang rawi ngasam merbawani jagat Mungguing jagat wetan duk mungup-mungup Mungguing hangrani wirka bang merengangah Lamun kaiksi ayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sangbang arko Kantor sana belak kanan kiri ngabang ismu jenar kabar bangan dari sanggi bang Basonto tanam tuku kantor ijo royo royo hamangku gunung ingang biru moyo moyo pucuk ing gunung kena melandet daru kasir ing prabanjono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanpa tawis dangu selain kawlo dasi dene rasangu kaya bugo garap tegal sawai hanglo seluruh tanah pedoti sinambi sesendonan sesindenan mikul garu lugune hanggiring rojo kayane samane ana pirembagan somoro wangi sang iwang arko saya dangu saya inggil katon sunarit jagat pus katon melok dening ing kiblat papat lor kidul wetan kulon sunarit jagat kang samrebut yodo rebut tejo rebut kekuwung parandene datang ke madani kekunging projo ing astina Ya Brojo ing Gajahoyo, ya ing Liman Benawi, ya ing Kuru Janggala. Lumbuh yang garis satus tanan tok kali sewu tan jangkep tetigo.
Kulono Negoro Ngastina Dumadi saking pulau-pulau Bebanjaran. Sing asapan tuh ya benawi tinampi ombak samudra berang langut kang tanpa pagut. Pegating paningal kapanto urutin Cakrawala. Wane-wane cakri ing wisik samene kineping jurang corong kinepung guwa sirung. Kinarya susu ing peksilawet miyang sarang burung. Wonten ing pasisiran tersasono jembar kebekaning pasir gumlaring garis pinggir. Tanuntu hangger buyung royo-royo karang kitri. Ruwi-ruwiraning loka pratundhu bumi subur. Pasiten mawur satengah nandur tangkar tumangkar kawur yang dadi. Gunung-gunung panjengan hangerang sang langit. Linggak-linggok lampeng tu yang ngemijil saking sendang-sendang. Wening tirtani lini pinolo poro prayunya dinampi waduk bendung-bendung. Kinaryo hangerani sawah miang patah galaning norokismo. Awagal panggungan tetanen basantan ono bumi sacengkang kang selo. Satya tiranduran tantu kang murakabitan jo badarsi aglaring pasabinan. Yayah rukmi sari kang pinangku pertiwi. Patogali nunggu pelawit jengeng ngangor buyung kegodongani hambiyat woi. Nganti kaya manglung-manglung wabit pitani. Polo kependem, polo kesimpar, polo gumantung. Satya tanku jiwa cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri. Ingon-ingon rojo kaya pitewen sang suang rembuko. Lamun siang ngeglaring pangonan. Lamun manci serap surya sampe mulih marang kandangi diwi-diwi. Datanan ucarane kandang nganggukin anjing palang. Labet tepi saking tindak durur jenya cuti. Samyo sayek saiko kapti. Akaryo luhuring nuso bongso tupi negari ngastino. Wonogong imbangin gunung hanggung rinek somrih lestari rum tumurun. Telah tumerah sadya dadi regreganing lingkungan langkung-langkung lampu tinaliti jalmya sampur-sampur ing sanggeman sepentak ing tindak sangsul sinangsaya tebih wada winada ananya mung samat sinamaken daya dinayan sawiji-wiji mapan jatining jiban ing pinji temah wujud manunggaling cipta rasa karsa ambabar karya kenging grasake negari ngastra lakusmana lagi ngancik marang jaman kencana. Panjang punjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto toto tora harjo dasar nggoro gede obore padang jagad tidur kukusitur tato kuncarane turto kasusreng monco projo lah sinten to wau ing ngasto usaran ing adil projo ing ngastino warang ngerucapno doso namaning sang noto doso raning sepuluh nomo wis mestani jejuluk santo prabu Duryudana. Ya Prabu Suyudana, ya Prabu Joko Pitana, ya Prabu Jaya Pitana, ya Sang Gendari Suta, Dastratmaja, Tripamangsah Kurawa Indra, ya Sang Gurupati, ya Sang Nata Prabu Gandarya. Narendra Guna ing agnatan kendhak gunaning jalma, risa juga nedheng lenggah, madaning dampar. Para mantra-mantra sipating ubathara yaya sang iwang bathara kuwera dinawang diwaning kesugihan ing jawantah binayang bayang sangganing hapsara hapsari saking kasuwargan pepanggenggeng pasibaning para wadyabala miwah para kawula mbekambir mblabar yaya samudra datan po tepi miwah sangganing para anungan tungguling projo ngastina ingkang sampun kepareng nyerpepeh nyerpepeh pindo soto matarangan suku janggut tekan dodo mabuku susilastowo menikuto warnani sang nindyo mantri muka pangsaning projo ada dalam yang bau sojenar erkinopati haryo sengguni ya haryo suman ya trigan talpati nadian sambung kembong projambul wanan parantini pinan jurang astobat alwakling sang buminoto kronong genya wasis meranoto toto rakiting negari ngastino sang rikinopati hari sengkini mengeragen nujum paran poro proje ngastino pandito ing suko limo ya ing suko ponco peparab dah nyewang druno ya sang kumboyono ya sang barat wojo putro pandito buntas kawrisi di paningar sabarang pengantikari dadi turto kasusreng monco projo sekti kalintang jayaning berang milo datal mokalamun datus gununing sang yoporo soto kurowo
Sang Tompo Begawan Duno mengerakan Senopati tetanggulani kiwa projeng Ngastino Nalindro yang nganggo yang ngawonggo Sangat dipati Basu Karno Ya Basu Seno Ya Suryo Putra.